Kula sampeyan ajeng napa saiki? Sampeyan ajeng napa? Kula tak takon. Lho. Kowe wani karo Begawan Durna? Weh, lah biyen wani saiki wani ora tau aku ana wedine karo Durna. Yen ngono ngene, tak gawe sayembara. Oke, ora masalah. Kaneng aku karo kowe padha-padha ngalape lawan para Drupadi. Sapa sing iso? Kowe karo aku andon pupuh tegese Bandayuda. Oke. Bagong aja sembrono Durna iki kekuatane ngedap-edapi. Sampeyan ora usah ngeleke. Sampeyan ratu ra ndek keputusan. Nganti kedadian kaya ngene mergo sampeyan ora paring pangandikan. Drupadi tak keke iki, tak keke kae. Ngono rampung, ora dadi geger. Sampeyan bareng ana kahanan kaya ngene lagi, Bagong ngati-ati. Kula kowe tuwa rasa dikandani. Lho, aku malah tok unek-unekke. Nang kene arep tak unek-unekke kabeh. Yen ngono kowe, muga ngarepake para Drupadi. Pancen kepara nyata. Tak gawe sayembara, Bagong. Apa sayembaramu? Sapa sing cilik gedhe iso ngukuli katitane Begawan Durna? Wenang boyong para Drupadi. Nek kowe kalah kowe bali. Para Drupadi diboyongane Begawan Durna. Ayo, metu coba legane maju. Ngono iki. Ladalah jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro. Terus semeno. Kula wonten paring kadhawuh Rama. Capet-capet mergo arang-arang nggonku pinanggya kelawan Panakawan sing mripate jembar. Cangkeme ambane ora jamak iki anake Semar to ya. Inggih mekaten. Apa iki sing aran sapa? Menika ingkang nami Bagong Rama. Weh lah dalah. Lho, rong lucu kae guyu iki. Mergo kaget aku. Bareng aku nampa ature anakku terus to jemena yen sira kuwi Bagong. Bener. Nun, bener Bagong. Nggih. Padha kanthi raja sapraptama ning negara Pancala. Nona amet pasang kaliman tabe tinebene ngledune dumawing tawang-tawang. Linepatna ing tulak manusi nuwun. Leres kula ingkang abdipun Bagong karana nggih mbok arang-arang pinanggih kalian Sinuhun Prabu ing Pancala. Iya. Sinuhun Prabu Dubriksa Drupada. Drupada. Oh iya. Dubriksa iki buta e. Sinuhun Prabu Drupada keparang kula ngaturaken sembah semung keping pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pundhi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu. Ndara sinten sampean? Aku Trasta Jumena. Wah, Mas Trasta. Trasta Jumena. Nggih, Mas Trasta ya Mas Jum. Iya. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih, Mas Jum. Iya. Pangestuku tampan ana. Kula pundhi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong padha raja sapraptamu. Lho, menika sinten? Aku Patih Trasta Kethu. Wah, Kethu. Iya. Nggih, nek ana patih bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundhi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Oh, lole kenthos lalu gembol manyar-manyar. Bagong padha kuraja sapraptamu Bagong. Nek niki mboten pangling ketara lole niku. Kali gembol manyar-manyar teruse duk neng dungkul tung. Begawan Durna. Iya, aku Begawan Durna. Nggih. Kala ngateng mriki. Oh iya wis wonten aku sowan ning negara Pancala Bagong. Syukur. Padha raja sapraptamu wilujeng penemban bekti kula kunjuk. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Nun nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Bagong. Padha kanthi raja sapraptamu. Nek suarane kados Ndara Baladewa, ya aku bendaramu Mandura. Lah rak tenan to. Wilujeng nering sambi kala sowan kula bekti kula kunjuk sinuwun. Ya tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pundhi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Prayogan nuwun mungadhep ing karsaning Paman Prabu Pancala Bagong. Nun nggih. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun abdipun Panakawan Bagong. Bagong wonten dawuh sinuwun.
eneng apa janur gunung kadingaren ora kaya adat sabene arang-arang yen apa ana kawaning Pandhawa kuwi sowan ana negara ing Pancala. Lah kok dadi sira sowan ana negara Pancala kuwi wigatine apa Bagong? Ingkang sepisan kepareng ngaturaken salam anu sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Sinuwun Prabu Pancala. Ya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundhi nggo jimat paripik dayana ing kasantosan. Ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa Sinuwun? Sowan kula sampun Prabu Drupada menika wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken sehubungan kalian awak kula piyambak. Lho. Piye to tegese piye? Ana wigati ngemagepohan karo awakmu dhewe iki tegese piye? Ah, menika ngaten. Sowan kula sanipun Cung Prabu Drupada menika nyatakaken dateng pekabaran sampun bineta Mbok Bakul Sinambiwara pawarta binandunging Karna menapa kepara saestu bilih inggih menika putra paduka pepundhen kula Gusti Ayu Wara Drupadi menika kondur wonten ing negari Pancala. Sinuwun, ya pancen bener. Lah apa kowe diutus dening bendaramu Werkudara apa dene Janaka apa nekula Sedewa supaya nyatakake anakku bali narang negara ing Pancala? Oh mboten, mboten. Lho, ora diutus, mboten. Lah apa to sababe kok kowe nyatakake marang Atmajaku Wara Drupadi? Menika karep kula piyambak. Karep kula piyambak. Terus karepmu piye? Ana wigati apa ing magepohan kalawan Atmajaku Wara Drupadi? Ha menika ngaten. Kula menika nampi sasmita ingkang dumeling tanpa wujud wonten ing madyaning pasumpenan nalika tilem wonten ing Parangkusuma. Wekdal dinten kepengker kula menika nenepi wonten pinggiring segara. Ya. Beto klasa alit. Kula tilem janjane nggih ajeng lelekane kok kelekaran niku garang angine ya kepenak. Terus maklap ilang saknalika kesadaran kula jebul kula menika manjing wonten ing madyaning pasumpenan. Lho, manjing jroning pangimpen. Mekaten. Pinanggih kan setunggiling Jawata ingkang nuwun sewu radi mboten ketingal peteng. Ya. Jawata menika kala wau paring dawuh kalian kula. Bagong iki negara Ngamarta lagi ke Taman Pacoban. Monggo kowe dadi abdining para Pandhawa. Ngoten menika. Iya, sabanjure. Mula kowe kudu bisa nyelametke. Kowe kudu isa gawe arum asmaning para Pandhawa tetep dadi sangsa ngagunging para kawula sak jagat iki. Lah kowe tak kandhani ya Bagong. Lho, kusik Dewa paring sasmita kok akeh banget. Niku ceramah. Oh iya. Kula midhangetake piyambak. Nah, supaya kowe kuwi iso gawe arum asmaning para Pandhawa gandeng. Iki Prabu Puntadewa iki lagi jengkar. Monggo ora dingerteni menyang endi papan dununge Prabu Puntadewa. Lah, Wara Drupadi iki garwane kondur ning Pancala. Aja nganti kucemas maning Dewi Wara Drupadi, aja nganti kucemas maning putri negara Ngamarta, prameswari negara Ngamarta. Mula kowe sowan ning Pancala kanggo sawetara wektu kowe dadi sulihe Prabu Puntadewa. Ngaten menika. Lho. Kusik-kusik. Tegese dadi sulihe Sinuwun Puntadewa utawa anak Prabu Puntadewa iki tegese piye? Kula dhewe ya ora dong. Kula tumuli maturan dewa wau. Nuwun sewu Bu Kulun. Kula dipun dadosaken sulih menika tegesipun kados pundi? Dewa wau niku paring dawuh ingkang dadosaken kula menika kagiat. Kaget. Inggih. Ora ketang sawetara wektu kanggo nyelametake asmaning Dewi Wara Drupadi, kowe nang negara Pancala nglamar Wara Drupadi peken bojo sementara waktu. Kusik to.
ngepek bojo kok ming sedelo iki piye? Kula niku kulino ngonten niku. Lho, kulino ngono piye? Kula niku nek ngepek bojo niku mung delo-delo kula. Cocok mboten? Nek kira-kira ora patek cocok ya culke. Nek kira-kira cocok ya teruske. Kula niku ngonten biasa ngonten. Mulai dan lah anak kuwi dudu sing kanggo jajal-jajalan ki ora prayoga. Mboten jajal nika resmi. Dados ingkang putra menika mangke menawi purun dhaup kalih kula, mangke nek sinuwun Puntadewa sampun kondur, kula konduraken. Lho, lah upama baline setahun ngono nggih. Piye njuran? Lah, kula ya ngepek bojo gandeng saniki tindak niku wis 3 sasi ya 7 sasi menjadi hak milik saya. Lho. Kok kaya ngono lho. Niku wis biasa teng omah kula. Gareng niku nek lunga suwe niku bojone titipke kula. Weh, ngono to. Niku pun biasa. Kowe lungane pirang dina, Reng? 7 dina. Titip bojo ya, Gong. Iki kula gawa teng omah. Weh. Kowe ya diladeni. Lah iya. Ya ora masalah. Lho lah Gareng kok ya trima. Lah kula nek lunga le bojo kula titipke Gareng kok. Dadi tenggen kula niku wis usum, genti-genten niku wis usum. Edian. Lah kok dadi kaya ngono ki piye? Sing ra entuk dititipke kuwi bojone Semar. Mergo bojone Semar widodari ayu banget Tahu bapak lunga titipke aku bapak ndasmu iki. Ngarep melu ngapa? Mbokmu meneng omah wae. Ngoten niku. Lah, mula sowan kula menika namung mituruti dawuhing dewa. Nek kepareng ajeng kula boyong teng gubuk kula. Nek mboten pareng nggih monggo mboten napa-napa. Ning nek mangke dewa nesu kalih sinuwun Prabu Pancala kula mboten tanggung. Merga niki dawuhing dewa. Gusti dewa paring dawuh iki mestine ngandhakake dewane sapa? Sang Hyang Bambang sapa to ya? Sang ngertiku dewa iki ora ana sing jenenge Bambang. Sapa ya? Lali kula ning nyebutke jeneng kok apa kae dewane niku peteng dedet ketoke dewane niku ilmu hitam ketoke. Dewa kok nganggo ilmu hitam iki arepe piye? Lah ra ketoke. Ming suarane cok. Nek pokoke dewa yakin sumpah kula mboten ngapusi niku dewa sing paring dawuh. Mali mila. Walik lho. Mila samangke kula nyadong dawuh. Dewa Drupadi pun paringaken napa mboten? Nek mboten nggih mboten napa-napa nek dewa mangke duka monggo anggenipun badhe nanggel. Nek diparingaken matur sembah nuwun. Jawipun kula cawisaken Betor. Betor ya apa, Pak? Betor niku becak bermotor. Niku sing lagi ngetren pun mboten digenjot melih. Pun nonton mesine. Wala Drupadi kula tumpake Betor, kula mlayu teng burine. Lah kowe engko tekan ngomah mati. Oh iya, Dik. Ya paling mboten kula numpak jejer kalih ingkang putra Wara Drupadi. Bagong, wonten dawuh, Gusti. Bingung rasaku. Sebabe kowe ngerti yen to Yayi Peremban Durna. Pandhita ing Sukalima rawuh mrene. Nggih, ngertos. Terus Begawan Durna rawuh mrene iki uga bakal nglamar Atmajaku Wara Drupadi ingkang bali marang Projeng Pancala. Lah nek anakku tak paringake marang kowe engko mesti Durna ngamuk. Ning semono uga nek anakku tak paringke karo Begawan Durna kowe mesti ngamuk. Jelas. Niki wis dadi tekad kula. Kula niku wis tom-tomen kalih ingkang putra Wara Drupadi. Pun kula lukis teng tembok ruang tamu kula. Lho, sapa? Putra panjenengan Wara Drupadi nganggo anduk tok. Jas nika apa kae? Wiladala. Saka kepengin kula nuruti keparenging dewa. Nek sinuwun mboten maringake, kula ngamuk teng pundi niki jenenge Pancala. Nek sampeyan maringake matur sembah nuwun. Napa ya abot Begawan Durna kalih Bagong. Nek pancen didelok
rupane nggih loro niki ra eneng sing apik. Dadi anak sampeyan niku dilamar wong bosokan kabeh. Ning nuwun sewu, nek ditonton saka cocoking para kawula mung tamang tanting kawula semanten cacahe. Suara terbanyak mesti milih kula. Mboten wonten sing milih kalih Begawan Durna. Mboten wonten kecuali nek swara niku swara bayaran mesti milih niki. Ning nek swara niku luar dari hati nurani mang biawarake. Kawula Pancala Bagong karo Drupadi apa Durna karo Drupadi mesti do muni Bagong karo Drupadi. 50%, 50% malah mesti do bengok Bagong karo Durna. Bagong karo Drupadi ngoten. Wiladalah iki bingung aku. Bingung sampean ketok anak bingung. Pertama wau pun bingung sampean wis ketok. Kula sak kepengin entuk kabar pawarta pripun? Wara Drupadi diparingke napa mboten? Nek mboten kula ngamuk. Iya piye? Anake iki dikeke apa ora? Kok ya. Kula kei wektu 2 kali 24 jam. Suwe timen. Lewayangan ki ping tekan sesuk-esuk. Wah iya, Ding. 3 kedheping paningal. 3 kedheping paningal. Nek sinuwun Drupada mboten paring dawuh Bagong, anakku tak keke Durna apa tak keke Bagong? Ora ujar ora kaul. Nan kula nesu tenan teng mriki. Sampeyan ngerti to nek kula nesu kula nguyuh sak nggon-nggon. Biyen kratone Pesing mbok men. Asli kula ora guyon niki. Pun mang paring dawuh kula nenggo sabdanipun Sinuwun Prabu Drupada. Ora kaya wae. Lole kentos walu gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana tatyala salah sati wana. Lah kok dadi Bagong ucape kaya ngono karo Begawan Durna. Kowe wani sekecap pedhes sekecap karo nata ing Pancala Prabu Drupada. Oh, anggep apa ing atase kowe derajate gedibal 17 wong arek nyala mripat. Ing atase kowe mung batur kok nglamar karo putra ratu kowe ora ngilo karo gitamu, ora ngilo karo kahananmu kowe Bagong. Sik. Omong kok wonten mecotot. Mbah, kowe ngerti tresna ora? Kowe ngerti wong tresna ora? Jodoh ya ora perkara rupa. Ana tembangan gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa nanging ati pawitane luput pisan kena pisan. Luput pisan dipresake. Dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane. Mula wong arep rabiki ukurane ora bondo ora rupa. Arep ndhe bondo akeh. Nek ora dikeparengake karo sing gawe urip dadi jodhone ora bakal iso kelakon. Arep rupane bagus, nek ora dijodohi karo sing gawe urip ora bakal kelakon. Ning nuwun sewu, arep rupane meng kaya ngene jodohi karo sing gawe urip kuwi 1000 dalane. Camkan itu. Ora sampe nae dhewe kowe. Oke, wong sing lanang elek sing wedok ayu oke. Ana sing wedok elek sing lanang ayu oke. Ana sing elek kabeh ya ngono. Ana sing lanang ayu sing wedok bagus. Sing wedok ayu sing lanang bagus. Kuwi ya pirang-pirang bagus kabeh. Wedoke ayu kabeh ya pirang-pirang. Mula aja sok ngembe karo wong sing kedunungan katresnan. Terus saniki tak wale, sampeyan iku wong tuwa, wis duwe bojo, ha to? Ora. Monggo bojo sampeyan lain daripada yang lain. Ora apa-apa ana bojo kok keleke papat. Nek ora bojone Begawan Durna tangel lamun. Oh, lah kok dadi kowe kok ngece karo Bagong. Sing duwe hak sawutuhe, sing duwe apa jenenge? Purbawasesa sawutuhe iki Sinuwun Prabu Drupada, dudu sampeyan. Sampeyan karo iki padha-padha wong lamar. Ngenteni sabdaning Sinuwun Prabu Drupada. Diparingke apa ora nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya wis ora apa-apa. Ora usah dadak kowe ngono-ngonoke aku.
Nek kowe arep ngunak-unake kowe terus arep ngopo? Terus arep ngopo aku tak takon, ngejak gelut. Bagong ra wedi. Bagong ki wong ora tau wedi. Aku wedine ki nek ra ana wong liwet. Aku gila tenan. Nek nameng karo wong kaya kowe iki, aku ki ra wedi nang di papan Bagong wis kulino unek-uneke Durna, ha to? Mula sampeyan ajeng napa saiki? Sampeyan ajeng napa? Kula tak takon. Loh, kowe wani karo Begawan Durna? Weh, lah biyen wani saiki wani ora tau aku ana wedine karo Durna. Yen ngono ngene, tak gawe sayembara. Oke, ora masalah. Gandeng aku karo kowe padha-padha ngalape lawan para Drupadi. Sapa sing iso? Kowe karo aku andon pupuh tegese Bandayuda. Oke. Bagong aja sembrono Durna iki kekuatane ngedap-edapi. Sampeyan ora usah ngeleke. Sampeyan ratu ra ndek keputusan. Nganti kedadian kaya ngene mergo sampeyan ora paring pangandikan. Drupadi tak keke iki, tak keke kae. Ngono rampung, ora dadi geger. Sampeyan bareng ana kahanan kaya ngene lagi. Bagong ngati-ati. Kula kowe tuwa ora usah dikandhani. Lho, aku malah tok unek-unekke. Nang kene arep tak unek-unekke kabeh. Bagong aja kaya ngono. Ngapa kowe jum? As kebacon muring nek carane ngene. Bagong. Kudune kowe ngawas karo gitokmu. Ora ana wong ngilo iso ngilo gitake dhewe. Lho. Ora usah melu-melu Sinuwun Prabu Baladewa. Aku ngerti sampean tekan kene mbelani karo Durna. Kudune sampean ki mikir. Sampean iki kudune menggalih. Prabu Puntadewa ki sapa? Prabu Puntadewa kuwi kadang sampean dhewe. Prabu Puntadewa lunga, bojone purek kok malah ajeng jodoke karo Pendhita Armodar ngene. Sampeyan iki ratu, nuwun sewu, iso menggalih apa ora? Lho piye? Nyepeleke ora. Sapa sing nyaru wis tau nek-nek. Nah, ra ngapusi. Aku nek, "Ha apa? Kowe barang yo apa?" Gecek modal kowe. Lho wong delok barang kok dinek-unekke. Wis ben apa? Ha ora. Jajal jeblase kuwi. Nek ora ngene iki ora metu pangunek-uneke atiku. Ora. Nek pancen wani metu jaba. Oh iya, oke. Metu jaba ya metu jaba. Ayo, neng lapangan utawa nang alun-alun negara Pandura ditemtoke. Kekuatane Bagong karo Begawan Durna iki menasa apa? Lakon legandang dening aku. Sampeyan seneng apa? Kowe iki wonge nyenengke. Nanggap ora mung guyu. Yo sesuk tak timbali ning Pandura. Nah ngono, sarombongan. Yo. Beres pokoke gayeng. Yo Bagong. Nyuwun pamit lajeng gelut kalih Begawan Durna. Yo sing ati-ati. Begawan Durna sing ati-ati. Oh nggih Kakang Prabu Pancula ngestaken dawuh. Ayo metu njaba. Iya wis kulino namung tatoke njaba. Aku wis ngerti kok iki nek ora metu njaba cilaka iki. Tanggung jawab iki. Mula terus gage-gagele. Nek ora ngono Jawa ya ngrekoso. Wis kono do metu njaba ndak malah gawe geger ana ing jroning Datura. Ayo metu njaba Bagong. Ayo metu njaba ya metu njaba. Lho. Hop sih. Wong arep perang kok kaya uyon-uyon ta iki. Aku ra melu dodo kamu to, wah jan keparan tenan iki. Baleni ayo tangan baleni. Oh iya. Yen ngono kowe uga ngarepake para Drupadi pancen kepara nyata. Tak gawe sayembara Bagong. Apa sayembaramu? Sapa sing cilik iso gedheke, gedhe iso nyilikke. Nan kuwi. Sapa sing cilik gedhe iso ngukuli katitane Begawan Durna. Wenang boyong para Drupadi. Nek kowe kalah kowe bali. Para Drupadi diboyongane Begawan Durna. Ayo metu coba legane lanjut. Ngono iki.
yen malegang legong ana kawaning para Pandhawa kladuk kecul kang mural ucul kowe lha ora kenyono-nyono lha kok malah nampa penantanging Begawan Durna. Durna tak bledhek kok dadi ngawe sangganing para Sata Kurawa. Apa dikira Bagong ijen kaya ngene ming wong loro saudon telu saurupan. Ora bakal wedi karo Kurawa. Sapa sing ketok? Apa dianggep aku iso nandingi Sata Kurawa? Iki aku nek ora ganti. Nek ora salin wujud satriya sing pengpengan perang wis ora gayeng perange karo Kurawa. Ya, tetanana, tandangana Bagong legane atiku. Bapak keperanggul mungguing ayuda kepapak bawat nyobentar kepapak nyomungguing aloka lho ora pangling iki kaya Setyaki dasar Barayata Satringgar Borujiran Setyaki kowe lah dalah lah kok kowe neng kene Kurawa dampyak-dampyak barisane kaya arep upacara dina Senin. Sedyane apa? Goleki menyang endi Bagong? Bagong iki ponokawanku. Yen cilik kowe wani kendhak sikara karo Bagong. Gedene wani nyilakani Bagong Setyawan. Setyaki sing ora trima. Wani karo Kartomarma sing tawedene apa? Ora minggat tebak dalu kene margane patimu leno pangendamu hilang dompetmu Kartomarma. Dasar Kebarayata mati mati oh waduh pangling iki Anoman barang ning Pandala.
Anoman mere kok idune nganti muncrat-muncrat. Edian nguyuh barang. Endi Bagong? Kena kowe? Ketemu karo Bagong yen iso nglanggahi. Kuandane Sariman. Sariman aku Anoman mati dening aku panggal tak ayone. Wah! Oh! Oh, mati aku. Wah, iya. Wah! Oh! Man, sampeyan dawuh kali Kurawa ning nyatane ngapusi. Lho, ngapusi ngapa? Bapak Durna paring dawuh nek Bagong sing dadi pepalangi nggone bakal mboyong Waradrupadi. Ning nyatane Bagong wani karo Bapak Durna jebul kancane pirang-pirang. Lho, kesih ta? Bagong ki ijen kula ketemu kali Sencaki. Sencaki gelut kali kula dereng rampung dumadakan wonten Gatotkaca. Sirah kula dicekel karo kaca kula wis mati. Kula wis rumangsa mati. Ning diuntir gulu kula niku mboten kok pedhot malah kaya digrebek mak kruduk ngoten. Nek kudune kowe mati kedahipun kula nyemanggaken. Wah, edian kancane Bagong pirang-pirang. Tur digdaya kabeh. Man Anoman balang nggih tumut. Ngetok. Lah kok mak jundil kula semanggaken dur. Nun. Bagong kancane pirang-pirang sirnakno le. Nggih, ngesaken dawuh. Dursasana barang kok maju iki. Nek ora dadi sing luwih gedhe iso diajar aku ya. Ora wedi mungsuh sapa wae aku. Edan. Oh, Werkudara iki. Wah. Dasar Bharanyata. Wah, suaramu kok serak iki ngopo? Wah, kokean karaoke. Wah, demit. Kakang Dursasana. Werkudara winti Bagong? Bagong iki padha kawanku. Sopo arep gedasi ora karo Bagong? Aku sing ora trima. Wah, omonganmu kaya wong mendem ngono. Iya, Ngek. Satriya kok iya, Ngek. Mati ning aku. Wah, idak mati kowe. Kaya apa aku sing tekaning mati. Iya. Ayo. Ojar.
Isin man kula. Ka isin piye? Kula maju nek kae goleki Gatotkaca Sancaki ketemu kali Werkudara. Lha kok sik ta? Werkudara barang mrene iki ngapa? Kakangne iki lagi lunga kok tekan kene. Lha duka. Omongane kaya wong mendem nika. Disaruk-saruk ora karo-karuan. Kula ditendangi, kula semanggaken. Mati kula. Ora mundur mawon isin. Kakang Penemban Durna. Pripun Dewate? Bagong mboten isa disingkirke. Kula aturi majeng wonten ing pabalan. Toh, Bagong. Ora minggat sing arep aku tiban cudha maneh mbok dadimu parat kowe. Dewate. Pripun? Ampun mriki lho. Lah pripun? Isin kula. Iki pokal gawene sapa iki keparan karepe dhewe. Aku meneh dibukake ngono kuwi. Kaya kelingan jaman sing wis-wis aku. Kok le jembin. Aku karepe dhewe wirangan aku. Bawa dulu terus ndi? Wirangan, Ger. Bagong gawe wirang wong sepirang-pirang. Bagong iso malik napa-napa. Lho, malik napa-napa pripun? Kula nek crita malah isin lho. Lho kok isin pripun? Bagong iso malik Setyaki, iso malik Gatotkaca, iso malik Werkudara. Bareng kula maju nggawa cundha maneh. Malik napa? Isin kula. Malik napa sampean mang bloko kali kula? Balik jaran. Oh, sengkune iki iblis. Malah ngomong-ngomongke ora. Mongkon jengking-jengking nika. Coba ora ana kula. Mesti wis nyelingkrek. Sampeyan niku cangkem elek ora. Loh. Bagong kekuatane kaya ngoten. Lho inggih nggih ya. Bagong. Yen manjen iso nambahi Kyai Nenggala aku meguru karo kowe banget. Lho iki ora pangling Yai Ndrawati. Kanggo Prabu. Kula aturi sareng sawetawis. Nimangsuk mana diluwe ana sasmitaning sun jagat masisane Ubathara. Kanggo Prabu. Kanggo Prabu Baladewa kula aturi sareng. Kula aturi nyiram mawi tirtaning Banyuwangi. Modar. Menawi Kanggo Prabu lajeng tumuli ngligo Kyai Nenggala menika mboten prayogi kedadosanipun. Asu iki Bagong iki. Iki Bagong menungso ora tataran. Lah kok malih Ratu Ndrawati. Kanggo Prabu sampun paring pangandika ingkang mboten sadèrèng. Menika ingkang rayeng Ndrawati ya Prabu. Ingkang rayeng Ndrawati.
Durwati dengkulmu mlocot. Dengkul panjenengan nggih mlocot. Edan iki piye to iki? Iki karepe piye? Koko Prabu, menawi panjenengan ngginakaken senjata cakra, kula ugi mboten badhe wang-wang. Mboten badhe kekilapan, sarta kula mboten badhe ragu-ragu. Ngginakaken senjata ceraka. Apa? Ceraka. Cakra. Nah, kados pangandika panjenengan. Samenika Kyai Nenggala dipun du karo senjata cakra. Kowe tatamani Nenggala mesti mati. Mboten saged kula mundi Sekar Kembang Setaman. Cangkeme klirak-kliru ngono kok. Sekar Wijaya Kesuma menika dados panguripane wong sak bumi. Sinten ingkang sampun pejah menika dipun ungkuli Sekar Wijaya Kesuma menika sabet gesang malih. Ingkang sampun pejah dipun ungkuli Wijaya Kesuma saged gesang malih. Mila Wijaya Kesuma menika dipun suwun supados kinarya obat kuat. Koko Prabu. Koko Prabu. Nek panjenengan mboten atus monggo dipun puthaken eblet glandang Nenggala legane ati wae. Janaka undendrem. Janaka undendrem. Siadi ngerti Yai Prabu Kresna menyang endi? Prabu Kresna nembe dateng Indomaret. Edian. Iya aku kok digawe bingung karo lakon iki dudu Janaka iki. Iki dudu Janaka ayo ngaku wae. Koko Prabu. Koko Prabu. Wingeng rai menjanaka. Koko Prabu Baladewa mlajar wonten menapa? Aku golek Yai Prabu Kresna. Koko Prabu Ndrawati mboten dalem papan mriku. Koko Prabu. Nggih. Wonten nyiram tenang sabar. Menawi Koko Prabu mboten mangke. Koko Prabu mbanyan iki ardane kamsu Koko Prabu samriki Koko Prabu. Iki kok mengko Koko Prabu karepe piye? Nek panjenengan badhe mlawan bagus. Ning mboten ten. Ora. Mboten ten mangan semangat nampane. Koko Prabu samangke kula ngaturi wani. Ah, kowe Bagong karepe iki. Pakde mlayu-mlayu napa Pakde? Pakde Mandura mlayu-mlayu nang apa Pakde? Nek pancen Pakde duwe kerepetan kondo karo Antasena, aku sing bakal nglampahi Pakde. Anak kula nang Antasena. Aku anakmu nang Pakde. Pakde Mandura, iya. Pakde Bule, iya. Kowe ngerti Bagong ora? Sapa Pakde? Kowe ngerti Bagong apa ora? Pakde ngeloi Bagong kok. Kusik. Saiki omong sing suwe. Omong sing suwe. Suwe. Lho, ora ngono. Omong sing akeh. Akeh. Antasena, piye Pakde? Antasena saka endi? Kasatriyan. Kasatriyanmu ngendi? Pringgondani. Anu. Ngrandu Gumbala Pakde. Antasena kok kasatriyane Pringgondani iki gosok. Karo omahe dhewe ora apal iki. Pakde, omahku wis digusur, Pakde. Urung ding, Pakde. Kasatriyanku ngrandu Gumbala. Pakde goleki sapa? Goleki Budewa. Ora. Goleki Bagong. Bagong ora ana, Pakde. Kowe rasa ngapusi. Suaramu grok-grok kuwi Bagong. Kowe ora minggat Nenggala dening aku. Aduh, Pakde, aku tak mlayu, Pakde.
Paman Prabu. Kula suwun kanthi sanget kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya perkawis menika mboten badhe paripurna menawi namung kinarya regejegan anak Prabu tiyang agung. Paman Prabu Pancala kula nyuwun pangapunten sakalangkung kathah mboten dados menapa nggih. Namung kula kanthi sanget kula suwun kula sampun panggihan kaliyan anak kula pun Wara Drupadi. Paman wonten dawuh. Kados menika wartosipun. Yai Wara Drupadi sagang ladosi bapa Panembantuna menapa mboten? Kula sampun nanting dhateng anak kula pun Wara Trikandi, anu Wara Drupadi. Supados badhe ngladosi kalian kadang kula tunggal guru duk nalika wonten SD Negeri Impres. Setan tiwas tak basani menus ratatanan gugu karepe dhewe menungso kranjingan. Wah lah kok kowe iki ngobrak obak karo asmaning Paman Prabu Pancala. Malih ora kowe? Kowe malih apa ora? Ora gelem malih aja nglawaken dalan dening tanganing Baladewa. Nggir Bu. Tiyang Agung Baladewa. Menawi panjenenganipun tiyang agung Mandura menika mboten kersa angendhak dhateng kamurkanipun menapa badhe kula wadulaken dhateng tiyang listrik. Lah tenan to. Lah tenan kowe pake. Ayo pokoke entekke wayange. Wis kentekan wayang ngantian. Sing nang eblek wis tak tokke kabeh. Wis tetep konangan aku iki suarane ra iso ngapusi kok. Wis tak ilang-ilangke geroke tak ombeni barang ya mesa konangan. Pinter tenan Baladewa. Wis ah. Kalah cacak menang lakonane. Nek sinuwun mandhar mateni aku ben dipateni. Candak kowe aja mlayu, Bang. Wah, salah. Candak. Kecandak kowe saiki. Bar mlayu nang ndi kowe? Ora mlayu wis ora ana dalane kok. Ayo saiki kowe manut ora? Manut pripun? Kowe bali. Nyaketen niku bali? Iya. Wis ra ana ojek. Ngrekoso kula le mulih. Bali ora? Mboten ajeng wangsul. Wani karo Baladewa. Mboten ajeng wantun. Nek ora wani bali. Mboten ajeng wangsul. Tegese wani karo Baladewa? Mboten ajeng wantun. Kowe iki jane piye to? Ya ngene iki asline. Wah, setan alas. Bagong, nun. Aku wis ditanggungke karo Yai Prabu Duryudana supaya iso kelakon mboyong Wara Drupadi dikaro dening Bapak Panembantuna. Ning nganti aku gagal mboyong Yai Wara Drupadi, aku bakal nampa duka saka Yai Prabu Duryudana. Mula aku tetep kudu mentala karo kowe. Terus kowe bali ora? Mboten. Tetep ajeng garwa Dewi Wara Drupadi. Ora ngilu karo gedhokmu. Pun ta. Tresna niku mboten perkara bagus elek. Sapa ngerti kula mangke ketemu Wara Drupadi purun kali kula. Lho, sapa ngerti? Nek ngono ora gelem minggat ngarepe Baladewa. Mboten. Glandang nenggala mbuh dadimu kowe ponakan Bagong. Wah, ya. Weh, ana sing ora setuju siji. Bagong, wonten dawuh, aku ngaturke panuwun. Dina sira wisa gawe srana munduring para sata Kurawa. Begawan Durna medene anak Prabu Mandura. Nggih. Sak kamat-kamat sinuwun. Gandeng sayembara ingkang sekawit nalindring Pancala melu mirengake marang upataning Begawan Durna. Nyatane sira Bagong ingkang bisa ngundurake Kurawa lan iso menang lawan Begawan Durna. Nggih. Mula netepi marang sumpah
Ingkang wis aku nalika semana melu mirengake atmajaku bakal tak paringake kowe. Serius? Iya tenan. Ya nek rika kurun, nek mboten purun Mula Drupadi bakal tak timbali ana ing kene supaya adu arep karo kowe ponakan Bagong. Aduh. Ora nggo jungkat cilik. Arep jungkatan sik. Wis ora sandadak kowe macak. Anane kaya ngono yen Drupadi nampa ya ben ditampa. Yen ora kowe aja gelo. Nggih nggih ngestakaken dawuh. Terus semeno wonten maring dawuh Rama. Mbak Yumu atur ana tindak mrene. Oh nggih ngestakaken dawuh. Monggo Kakang Mbok. Timbali Kanjeng Rama. Iya terus to jumena. Drupadi wonten paring dawuh Kanjeng Rama. Ning ngarepamu kuwi sapa? Menika Panakawan Bagong ingkang wis bisa gawe tentrem negara ing Pancala. Merga saka pamutahe Begawan Durna, mesti wae yen kowe tak tanting supaya tak rabai karo Durna mesti ora gelem. Trimah pejah. Mula gandeng kowe ora gelem tak rabai karo Begawan Durna, mongko ingkang bisa ngundurake Begawan Durna mau Bagong. Mongko Bagong duwe niat ngayomi marang kowe sak jrone kowe ditinggal karo bojomu ya kuwi anak Prabu Ngamarta. Mekaten Kanjeng Rama. Iya. Menapa dipun keparengaken kula sak rembag rumiyin kaliyan Bagong? Ya sakarepmu kono. Aku tak nglungani papan kene rembugen sing kanthi apik-apik. Nggih ngestaken dawuh. Wis kono. Bagong. Nun, Penake. durung apa-apa ya. Wis kon menake lho. Panakawan Bagong Wonten dawuh. Moro saiki tak takoni niatmu apa nggone bakal kepengin ngayomi kelawan aku. Satampang karamasane. Angel tenan nek ngomong nek karo wong wedok iki nek lagi pertama kaya ilat iki kaku. Sak pengkeripun sinuwun Prabu Puntadewa. Kula nika namung badhe ngreksa asma panjenengan. Tegese Ampun ngantos disenggol dening priya sanes, ampun ngantos dipun kajengaken dening priya sanes. Mila niki sisteme kawin kontrak. Tegese piye? Kula dados garwa panjenengan ning mengke nek sinuwun Puntadewa menika sampun rawuh. Kula kedah ngawon panjenengan kula aturaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Lah upama nggone tindak kuwi setahun, Panjenengan dadi bojo kula setahun. yen lil tindak 2 taun, Dadi bojo kula 2 taun. yen nganti ana apa-apa upamane sing jeneng tresna kuwi jalaran saka kulina, aku campur karo kowe saking kulinane terus aku ya ketukuran rasa tresna sing gedhe. Nek upama aku terus iki mung upama lho, aku duwe anak karo kowe piye? Sesuk nek Sinuwun Puntadewa rawuh, anake dipacul ndase. Kuwi jenenge ora duwe rasa kamanungsan. Nek upama Sinuwun Puntadewa gelem nampa ya wis ra apa-apa anakmu tak monge. Monggo, monggo daripada kula omong dadi kere. Lho sampeyan sing momong. Iya, Berarti ya wis mbangane aku dipek ratu kono-kono. Akeh sing padha ngayunake kelawan aku. Kowe becik nek aku urip karo kowe Bagong. Puspawarna Alayub. Kowe iki arep ngopo? Ajeng anu buka gending. Gending apa? Mboten iso. Ame ngawur watone lekom. Menika saestu. Iya tenan. Wah, jan. Nek ngoten kula wis ora ana tabete antaraning Panakawan kali Bendara. Ora ana.
kepareng kula badhe ngadeg. Ya ngadeg kok saiki wae. Nggih alon-alon karang wong tuwa e. Ning ngadeg ora iso sakal. Iya. Wah, jan. Kula ya wis ora basa karo panjenengan. Wis ora sah basa ora apa-apa. Yayi. Yayi Wara Drupadi. Kakang Mas Bagong wonten dawuh. Nyes. Nyes bokongku. Ati jan kaya Siniram Tirta Wayu Sewindu. Inggih. Iki terus apa liar jagongan iki meneh lapangan ngene iki? Hah? Apa ya ora ana tempat ngopi lah paling ora. Berdua. Ngono lho. Kowe pesen kopi, sing kopine iso ana gambar I love you. Terus monggo aku sing nyeruput. Wonten Pancala mriki wonten papan kados mekaten. Naminipun Pan Cafe. Ben saya awur-awuran wisan iki. Nah ngono ayo mlebu jroning Taman Sari wae ya. Inggih ngestaken dawuh. Engko aku lungguh kowe ning jejerku. Gandeng aku sarep rabi karo kowe. Berarti kan abdi-abdiku kae ya ngladeni karo aku. Mestinipun mekaten. Nah, alhamdulillah. Iso apa-apa iki. Biasane ning omah mung dikongkon bojoku. Bojoku saploke ra iso mlaku kae. Nek akon sapenake dhewe mung nutuki cangkir tek. Minta minum. Teng, minta makan. Aku padake baby panggang. Baby sister. Inggih monggo rat anu Kamas. Aja Raden. Kamas wae. Inggih kula dherekaken manjing wonten ing Taman Sari. Yo. Mangkat yo. Inggih monggo kula dherekaken. Yo ayo yoan. Inggih. Monggo. Mlaku bareng ya? Inggih. Aku gandeng. Gandeng yo kena, ngrangkul yo kena. Ayo ora. Aku mau nek ngrangkul. Aku nek ngrangkul kene iki tanganku turah. Nritik terusan. Nyok ngeceki apa-apa. Nggih. Ya mlaku bareng wae yo. Monggo kula dherekaken Raden. Raden meneh. Abdi dalem arep nendi kok? Jagat pasesane Bathara wayah Bathara jagat kate wonten dawuh sinuwun. Mesti wae tuwuh tandha pitakon jroning atimu. Apa ta sababe? Dene panjenengan ingsun lenggah ning dampar parandene durung kawiyos pangandikan ingsun ning kababar mring sagung para nayaka lan punggawa. Non. Ngantos tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ing abdi kepatihan menapa ta ingkang ginebeng salebeting penggalih paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Delan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk. Iya Pati tak tampa. Ora liwat. Pangestu ingsun tampanana kula pundi nggo jimat paribeh dayanana ing kasantesan. Uruhananira Pati. Inggih. Nggon ingsun sapejagung lawan sira Patih Guwa Garba. Sayektine mung bakal nyuntak marang pangunek-uneking penggalih ingsun. Bab ingkang pundi? Paduka sampun dados nalindran jayeng bawana. Paduka sampun dados nalindra kuncaraning ngrat jagat ngantos keberbeken dhateng mandhangipun Prabu Kalimantara. Nalindra muda ingkang sugih bondo bandu. Nalindra muda ingkang boten kekirangan menapa kemawon teka paduka nggadahi pangandika ing kados mekaten. Pate wonten dawuh.
yen babakan derajat pangkat ora kurang. Inggih. Yen babakan bondo donya ora kurang. Inggih. Pun Paduka menika menggalihaken anggen Paduka kepengin amungkasi jejakanipun Sinuwun Prabu Kalimantara. Pancen bener kaya mengkono. Lajeng wanita pundi ing dados weting penggalih Paduka. Lumahing bumi kura ping Ngamarta Prabu Darmakusuma. Ya mung wektu dina iki Sinuwun Ngamarta Prabu Puntadewa mau lagi linggar praja. Mbuh menyang ndi papan lenggahe. Kabeh ora ana ingkang ngerti tumuli Dewa Drupadi kondur marang negara ing Pancala. Pate Wonten dawuh. Kalodhangan iki bakal tak gunakake nggonku nyidra kelawan sekaring kedaton ing Pancala ya kuwi Wara Drupadi. Lho. Menapa mboten langkung prayogi menawi jengandika menika nglamar ingkang kanthi sae-sae. Upama tak lamar tange bakal diparingake jernyatane Wara Drupadi durung dipisah dening Nalindra Ngamarta Prabu Darmakusuma tegese isih ana kewajibaning nata Ngamarta Prabu Puntadewa. Kasinggihan mekaten mula ora ana cara ingkang kudu tak lakoni kejaba mung nyidra marang Wara Drupadi. Menawi ngantos kawanguran menapa mboten adam lingsem penggalih Paduka Sinuwun Prabu Kalimantara. Isin ketemu mburi sing baku aku bakal muktekake kelawan Dewa Drupadi. Kepareng Paduka Aja ingkang padha nderek mengko mundhak kawanguran. Akeh Prawadya boleh bakal nderekake jengkaring sun samengko ora urung bakal dadi tandha pitakoning para kawula ing padha weruh. Ihi. Lajeng kepareng Paduka ingsun dhewe ingkang bakal lumapat ana ing negara ing Pancala yen ana kalodhangan sarta samengko ana lenaning para wong-wong Pancala Wara Drupadi bakal tak cidra pate. Menawi tetela mekaten namung sembah kula ingkang nderekaken jengkar Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Tak jaluk pamujimu aja kendhat. Nggonmu nyuwun marang panguwasaning dat kamurwing dat muga-muga kelakon panjangkaku Sembah kula ingkang nderekaken jengkar Paduka sinuwun. Ya pate. Alugon lakuning lekas lukita linuting kidung kadung katereng momong kemangun manah rahayu yana tanah kolong piyambak nggih melu prihatin. Negari Ngamarta pun dangu komplang. Kakang Semar nganti bingung penggalihku nalika aku kudu ngupaya menyang dilenggahi Nyai Prabu Darmawaji. Monggo wis ora kurang-kurang nggone kelawan kadangku Yai Werkudara dene Janaka bebasan tepung gelang kekalangan. Ngupaya menyang endi dununge Yai Darmaji parandene ora entuk tandha-tandha menyang endi lenggahi Nyai Prabu Puntadewa. Dipol Kula Ndara. Mula wektu dina iki Werkudara, Janaka lan Kresna kakangku rawuh ana ing Karang Kadempel ingkang wigati nyuwun pepadang kelawan Kakang Semar. Senadyan Kakang Semar wujuding ngaceplik mung batur nanging aku percaya
yen to Kakang Semar ngerti sejatine menyang endi lenggahing Puntadewa kakangku. Ampun ngoten. Lah mbok kabedhao dodo kula kapendheta manah kula dereng nate ngertos. Lan kula dereng ngerti teng pundi lenggahing sinuwun Prabu Puntadewa ming sing dadi kaget raos sing manah kula ngendikane kabar sing kula tampa. Ndara kula Waradrupadi malah kondur wonten negari Pancala. Iya, pancen bener mengkono Kakang Semar. Lah napa mboten langkung prayogi nek sampeyan kalih Ndara Werkudara Ndara Janaka niku nanjihke garwa Ngamarta luwih dhisik sowan teng negari Pancala. Mbok menawa sakmangke wonten pangandikan saking Sinuwun Prabu Pancala awit sampun kedangon Sinuwun Puntadewa ngenipun nilar negari Ngamarta menika Ndara. Miyat langening kalanggiwan adar pandan moncar tinoner kekonang surem sala tetan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mangsa katiga ing jagat wasaning Bathara Werkudara. Iya. Lah kok bener kendikaning Kakang Semar? Pun Kakang lan Siadi ketungkul ngupadi menyang lenggahing Nyai Prabu Darmakusuma nanging ora menggalake lawan Nyai Waradrupadi. Yo. Mulayu Dimas, apa kang dadi aturing Kakang Semar kuwi diestokake seranane sowan luwih dhisik ora keteng sedhela ning negara Pancala. Nanjeke kelawan garwa ing Ngamarta. Wah, yen pancen kaya mangkono. Aku mengkari manut ayu Kresna kakangku tak derekke jlamprung aja nganti keri Semar anakmu dikanthi nggih. Ila tala persasat kadidene lumampang wanci peteng papak obor sastra biar padang trawangan nggih. Kula ngaturaken panuwun dene anak Prabu Indrawati sampun kepareng rawuh wonten negaring Pancala. Paman, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, kula tampi. Dawa sami-sami. Durwodo bapakku aku ngaturake basaku katura. Ya, Werkudara tak tampa. Paman lu ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya ya, Arjuna tak tampa. Ing pamaning Pancala nderek prihatos. Dateng lampahan ingkang sampun lampah wonten negari Ngamarta. Mendranipun anak kula, anak Prabu Puntadewa. Ngantos dados jalaran wangsulipun anak kula Waradrupadi wonten negaring Pancala nggih. Aman. Sawanipun ing putra Indrawati jatosipun nanjaken babagan perkawis menika. Lajeng sakmangke Kyai Ratu Waradrupadi wonten negaring Pancala karsan mekaten. Namung kula nuwun sewu wonten lampahan ingkang mesinipun badhe kula aturaken dhateng resanipun anak Prabu Indrawati. Lho. Lampahan menapa? Ingkang wonten gandeng cenengipun kaliyan pun anak kula Waradrupadi. Bab ingkang pundi paman? Nggih. Sakwangsulipun anak kula Waradrupadi negari Pancala menika paribasanipun banjir mangsi udanawala. Karah para nalindra para brahmana satri ing sami ngayunaken dhateng anak kula sami nggraita lamun nalindra ing Ngamarta sampun boten badhe kundur malih wonten negari Ngamarta. Manah kula menika bingung. Pundi kedah kula lampahi ngantos Begawan Durna kemawon sowan wonten negaring Pancala badhe nglamar anak kula pun Waradrupadi bejanipun wonten sowanipun Panakawan Bagong. Ing nalika semono paring dawuh utawi munjuk atur dhateng kula piyambakipun nampi sasmitaning dewa kedah saged ngayomi dhateng bendaranipun inggih menika pun anak kula Waradrupadi satemah dados pancaka rageng kaliyan para Sata Kurawa nanging elokipun lah kok Bagong saged ngunduraken sangga para Sata Kurawa mboten nemungaken menika. Kalebet Begawan Durna lan Nalindring Mandura ingkang Raka Tiyang Agung Baladewa kapracundang mengsah Bagong. Tumuli kula menika nggumun. Bagong kok gadhahi kekiyatan ing kados mekaten menika. Lajeng nalar kuna tumunten kula menika metang menawi Bagong gadhahi kekiyatan kados mekaten menika
ngayomi dhateng ingkang bendara inggih menika pun anak kula Waradrupadi tartemtu boten badhe wonten tiyang ingkang wantun ngiriguda dhateng atmaja kula pun Waradrupadi. Lajeng sakmangke Bagong wonten pundi? Bagong sakmangke sampun mapan wonten Taman Negaring Pancala. Malah piyambakipun sampun matur dhateng kula badhe ngayomi dhateng pun Dewi Waradrupadi anak kula slaminipun Prabu Puntadewa anak kula mantu menika kesah saking Negaring Ngamarta. Lan Bagong sampun matur menawi mangke anak Prabu Puntadewa sampun timbul piyambakipun badhe nilar Negaring Pancala. Nanging pakatinipun Bagong kados mekaten menika mboten sae kedadosanipun Jer Bagong menika namung derajatipun Panakawan paman. Lah nyatanipun kula sampun kebacut maringi parilah dhateng pun Panakawan Bagong. Lajeng menika mangke kados pundi nggih? Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung dara. Nggih. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Mula ta mula sawanipun sawani anake Semar iki mau kok ora katon Bagong. Lah kok jebul Bagong mulang sarak dheweke ninggal malang unggah-ungguh lan tata krama mapan ana negara Pancala kanthi pawadan ngayomi marang Mbakyumu Waradrupadi. Nek nganti Bagong kurang ajar kepiye Janaka? Koko Prabu Rati lenggah ing prayogi. Ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Bagong dalem bener ngendikaning Paman Pancala murang tata ing atase ming derajating batur. Lah kok kowe wani padha-padha lengguh jajar kelawan Kakang Mbok Waradrupadi. Nyuwun pangapunten kula menika namung sadermi ngayomi ing atase mung ngayomi marang bendaramu wae. Lah kok kowe lungguhmu jejer kelawan Prameswari Ngamarta. Kula mboten nyuwun ning gandeng Dewi Waradrupadi sing kepareng dawuh kali kula supaya lenggah jejer. Kula niku jare ya pekewo. Lah niki lho tangan kula isih abang-abang dijiwiti terus. Napa mboten nganyelke? Yen ngono kowe wis kurang ajar karo Kakang Mbok Waradrupadi. Mboten kurang ajar. Kadanging pun Kakang Yayi Janaka sing gedhe pangapuramu ya Dimas, kaya ngapa ta rasane ngatasé aku tininggal dening guru lakiku nganti tekan 3 candra suwene. Dene ana wong kang gelem ngayomi marang aku, malah kepara kebeneran to Dimas aja ngruputke karo Bagong. Kakang Mbok mestinipun boten kados mekaten lampanipun. Panjenengan menika Prameswari Negaring Ngamarta. Teka Bagong wantun nyala wetah dhateng jengandika lenggah jajar kados mekaten. Malah semunipun radi boten wonten ginggangipun antawisipun jengandikanipun lenggah kaliyan pun Bagong. Pancen aku ingkang njaluk supaya Bagong lungguh jejer kelawan aku yo nyatane bareng Bagong jejeri kelawan aku. Atiku krasa tentrem, atiku krasa ayem Yayi. Ngandel ora senengane kok maido arep rupane kaya ngene iki ning gedhe dayane. Bagong bali ora? Ora. Lho ora basa. Ora basa wae sampeyan nyatane ketone ajeng meri karo ketrimane uripe Bagong kok. Pokoke aku arep nang kene sak teruse, nek ora sak teruse ya sak timbule Ndara Puntadewa kula ajeng teng mriki ngayomi karo Dewi Waradrupadi. Yen ngono kowe wani karo Janaka sing tak wedeni apamu gene marganing patimu Bagong.
aku wis ngerti rembugane Janaka karo Bagong. Kowe pancen batur sing ora ngerti karo derajatmu. Ora gelem medun kowe jejer karo Waradrupadi Mbayu tak idak mutar kowe. Idan tak idak genti kowe mutar. Bagong, saya gawe pangeram-eram ing ngatasé satriya-satriya Ngamarta lah kok mbok kalahake. Lenggah sik ya sayang. Iya. Aku nek ora ngladeni wong-wong kae ndak dikira aku wong jiring getih wedi mati. Iya, Bagong. Mengko sak rampung aku nandangi Janaka karo Werkudara, aku kembali ke sini. Iya wis kono kepenakno. Tandangane rak tuman wae. Janaka mboten nginten babar pisan. Bilih Bagong nyata anggunjak dhateng Kakang Mbok Waradrupadi, semune Waradrupadi ora wegah nampa karo Bagong, ditampa kanthi ikhlas. Lah dalah jagat iku batut jagat Maestungkara. Lah kok dadi kaya mengkono kanane Bagong? Mung gumunku lho, Yayi Waradrupadi kok ya nampa iki ana lelakon apa Maratresba? Tak presanane kaca paesan Werkudara. Ya jagat paesane ngubut ora wayah bloro jagat. Lah kok isa-isane nglakoni? Resna Kakang kowe ning apa? Sawise mresani kaca paesan teka mesem. Kaya lega penggalin Kresna kakangku Janaka wonten paring adhawu Werkudara. Piye? Bagong kaya adhep ana. Ning aja kowe gendak sikor karo Bagong. Parmaduka Kanjeng Koko Prabu Janaka luwe-luwe. Kowe sumengkema ning pepadaning Bagong kae njaluka mati wong loro. Wah iya. Iki kok ada munduk-munduk iki ngapa iki? Bagong. Wiwit dina iki aku njaluk mati. Lho. Ngapa? Saka ngendi doan? Saka pis-pis ya. Bagong. Wah. Aku njaluk mati. Wah, janane ngono kuwi mah. Sone ajak-ajak. Bagong edan ora gagas karo aku. Aku patenono. Bagong aku patenono. Aku trima mati ning ngarepamu Bagong tinimbang aku wirang bebareng. Aku patenono. Apa perlu aku kudu suduk salira ning ngarepe Panakawan Bagong. Aku patenono Panakawan babar. Sejatining wujud nata Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu. Aneh piye Yayi? Teka Paduka mimba Bagong solah sakbawanipun mboten benten kalian Bagong. Monggo Koko Prabu menika mboten saged ngecul kumarucul. Nanging ing menapa saged
jebles kalian Bagong. Sing tumindak dudu pun Kakang nanging uga Panakawan Bagong ingkang tak papanake ana ing kalpikaku iki Dimas Arjuna. Dados ingkang ngendika sanes panjenengan dudu aku ora iso omong cara Bagong. Rekaman. Aku sing ngomong. Ya. Lajeng ingkang tetembangan jejogetan. Kula kandhane kok ngeyel ora. Wis ngene iki wis apik wis tekan esuk dadak di protes. Angel lele mikir. Iya, Bagong. Dimas pun Kakang sayekti nggone Mendran krana pun Kakang upaya wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada ingkang Mendran saka negara Ngamarta Yayi. Prabu inggih kula sampun mangertos dayanipun Yayi. Namung mengatono tasih wonten kewajiban inggih menika ngupaya wonten pundi durungipun pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Kula piyambak mboten mangertos. Lajeng badhe dhateng pundi anggenipun ngupaya pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Koko Prabu kula mboten saged munjuk atur dhateng ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu anak Prabu Darma Kusuma kula ingkang sowan nggih. Nggih kula nyuwun senjata pitulung ing Rama ing Pancala nyuwun tulung. Paman Pancala wonten menapa? Ingkang garwa anak kula Waradrupadi cinidra dening Duratmaka. Bineta ngambah dirgantara kula sumanggaken nggih anak Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu Yayi Waradrupadi murca. Ora dalah. Yayi Waradrupadi cinidra Duratmaka kasinggihan mekaten Koko Prabu. Lho edan kae arep ngopo kae? Aseme dinggo. Lho. Oh iya. Sondi? Tolilet. Tak kira nek ngrebut Waradrupadi ae sudu hakku wisan. Hakku mau saiki senes hak kula. Yayi Punta wonten dawuh. Nalendra kala wau menawi saged pinanggih sampun ngantos jengandika gendhak sikara. Namung ngaturi pasrah pejagesan dhateng Nalendra kala wau Yayi Puntadewa. Drupadi ora usah dadak kowe bingung, ora usah dadak kowe rumangsa bakal tiba ning Padasuri, nanging kowe bakal tiba ning kasur babut kowe winengku garwa dening Nalendra ing pusara Bumi Prabu Kalimantara. Aku Nalendra Muda, kowe njaluk apa wae bakal tak turuti. Waton kowe gelem ngladeni kelawan aku nata Kalimantara Waradrupadi. Iki kaya Prabu Puntadewa kasinggihan mekaten
Sinuwun. Menawi paduka badhe garwa dhateng semah kula pun Wara Drupadi, kula mboten menapa-menapa. Namung jejeripun piyai kakung mbok inggih medal margi ingkang leres. Menawi paduka badhe garwa dhateng semah kula monggo kula caosaken tangan kula kekalih, kula mboten badhe owel. Upami nyatanipun Wara Drupadi menika nggadahi raos dhateng panjenengan, malah sak mangke langkung prayogi kedadosanipun jer kula jejering guru laking mboten saged ngayomi dhateng inggih menika tetimbangan kula pun Wara Drupadi. Kenging menapa kula kisah saking negari Ngamarta tigang candra laminipun sampun satrepipun menawi paduka tresna kaliyan pun Wara Drupadi, Drupadi tresna kaliyan panjenengan. Namung saderengipun paduka mengku garwa dhateng tetimbangan kula pun Wara Drupadi. Kinarya nanggen kula ngaturaken dharma bekti kula monggo sinuwun kula aturi nampi dhateng sembah kula babar jatining wujud pustaka jamus jlima klata. Katon padang kahanane. Anakku Drupadi wis bali, yai anakku Puntadewa uga wis timbul. Kresna, iki kula wonten dawuh paman. Ingkang pamaning Pancala ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Semeruga kowe Werkudara, ya. Aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan, ya. Ora dadi ngopo. Muga-muga kabeh bisa mlumpuk malih ana negara Ngamarta. Ya, kuwi lho prayoga. Iki piye kok dadi kanane kaya ngene piye? Lho. Yai Wara Drupadi. Nggih Koko Prabu kasinggihan mekaten. Lho, menika Yai Puntadewa. Nggih. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Wonten menapa Koko Prabu dene jeng ngandika Kanjeng Koko Prabu rawuh semunipun nandhang duka. Apa boleh kakangku teka-teka nesu? Nek karepku arep nesu karepku. Nek gandeng kanane wis kaya ngene iki, aku arep nesu karo sapa? Yen nganti aku njaluk Yai Wara Drupadi padha karo aku ngrusak bebrayane Kyai Prabu Darmakusuma. Ora prayoga Werkudara. Weh, mantene tak kandhanane sik. Bathara, wonten dawuh. Wangsul. Lho, kula kok kan wangsul pripun? Kyai Prabu Puntadewa sampun timbul. Wah. Sampun kondur? Sampun. Aduh. Nek ngaten kula coplok anggenipun dandan manten. Coplok kabeh. Inggih ngestaken dawuh. Kula wajah bali. Inggih ngestaken dawuh. Ampun gawe rame negari Pancala. Oh inggih ngestaken dawuh. Nggih anak Prabu Baladewa. Wis kelakon. Nadyan ora ketang sedhela anakku Wara Drupadi diwengku dening Bagong. Kowe diwengku dening Bagong Drupadi panjenengan ingkang dados Bagong. Iya, sami kemawon boten dados menapa. Sampun Yayi boten sah sujana. Wong sing dadi Bagong panjenengan kaya sanes kula nanging Bagong ingkang dados ingkang kula kanthi manjing kalpika. Inggih. Sampun samangke sampun ngantos dipun permasalahaken lagi. Kawontenanipun sampun padhang kados mekaten.
Wis ora usah dadak werna-werna. Sura Sudira janing Kang Rarsasi Sura Sasi Sabarjen wae. Koko Prabu sampun menawi mboten saged ngendika, mboten sah tumut ngendika. Mugi-mugi sedaya tansah manggi wilujeng niring sambi kala wiwit purwa madilan wusananipun nggih.